Sampean gak eman to. Angel golek bojo RT. Iya ta yo? Alah, aku lo golek bojo sak ndure RT lo iso. Maksudnya sak duwene RT ki Bapak RW to, Bu. Iya yu, sak ndure RT ki yo RW. Ya wis, Mbak. Ki aku terong karo kacang tok ki pira? 4.000 yo. Bu RT. Beh, sampean tak goleki nang omah gak enek bae ning kene to. Oh alah tibae kowe to. Perusak rumah tanggane wong. Kok sewari-wari kowe riwari ning kene. Maling! Gitu Dut. Beh, kowe panggah pekok men to di. Enek wong bengok-bengok maling ayo ndang diwangi. Oh, ngono ya. Oke. Maling! Gede suaranya lo, Mas. Tolong sampai cek ya, Mas. Tiba awake dhewe sing dioyak maling. Ayo mlayu. Piye to ki? Bah, Tul. Kopimu ki mau rasane ra kaya biasane nyapa to? Walah, Rin. Mosok kowe rapal to? Wis to, Tul. Masalahmu wis solusine mung siji. Piye, Rin? Tinggalen lho Galino wi. Lah terus? Aku kan yo nganggur to, Tul. He? Walah, Rin. Wis rupamu ora memper. Omonganmu senengane kok oper. Utek keblinger ya kowe wi lho. Isine gon kemecer koyo manuk kacer. Lah, manuk kacer saiki regane larang pol lho, Tul. Heeh, ben nutuli ndiasmu kuwi. Karepku ki mengawakmu kita hibur ngono lho, Tul. Bae lho kok malah ora terhibur. Ini ki ya rugi nah aku. Rugi lho gek paitan opo iki lho. Lah mau ngomongan ra kulakane kok rugi. Ya wis, Tul. Butuhmu kan pokok Galino gelem balik nyang awakmu ngono to. Yo yo to, Rin. Mosok kowe ra ngesakne nyamang keadaanku koyo ngene. Ket mang wis tak omongi to, Tul. Sementara aku lho mongke keri-kerian ra masalah. Raimu nuk ket mang panggang gerus ae. Yo karepku, Tul, wong suwi ora kangge timbang neyeng. Karuan neyeng malah apik. Oke. Nek saranku ya, Dul. Galino iki dina-dina iki ndang golekno abraber nggone wong pinter. Ngono ya, Rin. Heeh. Lah tapi engko mandi apa ora? Piye to, Dul? Tak critani ya. Bojone koncoku lho. Gendeng enek 16 tahun muncul. Tambakne rono-rono ora mari. Mbasan tak gawa rono lho, langsung. Mari, Rin. Sobo pasar saiki. Beh, lek kuwi yo malah nemen to, Rin. Nemen piye to? Maksude sobo pasar gelem bakulan neh ngono lho. Oh, berarti bojone kancamu mbiyen bakul pracang ngono to? Lah ya kuwi lho, Dul. Berarti mandi tenan no, Rin. Domongi ya. Lah ngono kuwi kira-kira ragate sampai piro ya? Ora larang, Dul. Apa meneh ngene iki soal ati. Wis to, wong lek darani keserang atine, mbok sepiro abote panggah diterjang. Weling ora? Uga. Oh, berarti bar ngepel. Tak jamin, Dul. Ra sampe 3 dina, masalahmu wis digul. Lah iya, murah ki lho piro? 4 juta, Dul. Wis to beres kabeh minggu. Ya wis, Rin, tak hitungne duwite sik ya. Heeh, Dul. Gila ngene iki Mas yo kopimu kaya uyuh jaran panggah tak ombe, Dul.